Assalamualaikum lur, kenyong lagi nangone Waluyo. Lagi ndeleng endok. Gue endok gue kan ana 5 lur. Ki sing lanange 1 iki berarti. Masa lanange 1 ya lur, endoke malah 5. Sing wadone 5, lanange 1 tok gue lur. Ya Allah ki lur, ki dene kandange wis pada bodol apa ya lur, ki masa wis ora tau didandani apa ya lur. Wis ora dinggo kayane suwe ki lur, suwe banget ki ora didandani ki lur, wis suwe banget. Ki suwe pisan lur ki. Wis suwe banget. Ki suwe banget ki lur, wis suwe. Ki nyong mlaku-mlaku ki lur. Mari ngone Waluyo. Deleng-deleng ki. Ki pringa urung ora dikae ki lur, ora diarai ki ya lur, ki nggo sulu ki lur lumayan lur, suluwe ki bisa nggo apa ya, nggo masak bisa, nggo godhog wedang bisa ki lur, ki pringe ora tau diarai kok ki lur. Nah ki ana pring maning ki lur, kayak akeh banget lur, kayak ana pringe ki lur. Ki kembang-kembang akeh banget ki lur nang Waluyo ki lur, akeh pisan ki, kembangnya akeh banget ki lur. Akeh banget ki kembang-kembange lur ki. Ki omahe wis dadi ki lur, omahe Waluyo ki. Tapi sayange urung ana jendelane ki lur. Ki jendelane bukapan ki lur, dipasang maning ki lur. Kan mbene joki kayu ki lur ki. Omahe wis apik banget ya lur, wis apik pisan ki. Bulan dandani suwe banget, wis ana pirang wulan. Nyong kelalen ki lur. Gue kembang akeh banget ki lur nang ngene Waluyo ki lur, ki akeh banget ki kembange gue. Akeh pisan ki lur kembange.